Iblis lanang bulan ku tetep iblis Panoman. Iblis yo Ben. Anggepmu apa? Wis dadi tresnani karo aku. Iya. Tansah jiwa karo aku. Anggepmu apa? Aku iki bojone kakangmu. Sagar mari sinuwun Prabu Duryudana. Arep mbok cecamah. Pakon kowe dhisik mati kok bakal nang neraka jahanam. Wah, eduk mati ya. Laruta saking kuda sang Kurukula yen tananmu tusa sang Sri lah ing kono ta wau kaleresepeken sepasar 5 dina 5 bengi Kakang Bayu Parikesit ila-ilane gawat-gawating lalakon kapinujon kalamun topo nang Jabang Bayu umur 5 dina. Ing mangke Raden Parikesit sinten ingkang anemban sarta sinten ingkang rikala semanten nyaketi sare kelawan pun nang Jabang Bayu Parikesit tanah sanes karwa paminggir Madukara Kusumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi. Kene Kusumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi datan peputra. Mila basan kaya nyidam rujak cempaluk denira angoni si Parikesit. Basan den iswa-iswa tekse disik-isik. Nganti Nendra Kepati ucap awis saking sruning bendu sang Swatama lawan trah Pancala kalebet Dewara Sri Kandi. Wah, suraning driya Pantangan Swatama sigra namakaken Cundha Manik manjanggali Wara Sri Kandi tunggal pecah kapisanan. Jah Kusumaning Ayu Dewara Sri Kandi tinigas murdane kawan Pantangan Swatama kawan pusaka Kyai Cundha Manik kronta-kronta Dewara Sri Kandi dayanipun nang Jabang Bayi nglilir sami sakala nangis jerit-jerit Parikesit. Raden Swatama datan anggraita kalamunta ila-ilaning pun nang Jabang Bayi ta durung
dungkap puput puser maksih cinawisan pusaka rikala semana pusaka Madukara pusaka kadewatan Kyai Pasopati ingkang cinawisaken ngrontalipun nang jabang bawi kronta-kronta sukune manta pusaka Kyai Pasopati tablas kenging jajanira Swatama butul walikan pejah kapisanan sang Swatama tenan jadi bisa goleki swasana Yayi Prabu Kresna pun Kakang Mandura Kudara Janaka ora nyumurupi padha tetugur ana tepis wiringing praja ngestina jebul maringe wis mlebu merjaya wong sepirang-pirang wah kae mau aku nemu sarta ngidak bangkene nek ora kleru Kartomarma sampyo karo Mbak Yu Kompreng Banowati. Yo pancen bener. Iki mau Wara Sri Kandi uga mekaning pati. Dresta Jemena temekaning pati. Wah, Pancawala sak bojone ya pati. Iki buka gawene sapa? Yen to siadi nyumurupi mau Kartomarma mesti ana tunggale. Kok Prabu? Piye? Ingkang wonten pincen panjenengan sinten? Jadi, wis mesti kok Prabu, ora pangling. Bedes buset, anake Pendhita Durna. Swatama iki wae iblis. Nggih, mboten namumuka Koko Prabu. Menawi kathah trah Pancala ingkang dumugi sirna kalebet Trista Jemena Wara Sri Kandi. Namung emanipun kok ngampyak awur-awur. Inggih menika Pancawala kelawan garwanipun. Yo, Pergiwati. Dumugi sirna. Sing tak gumune ora ana meneh. Kartomarma kok iso sampyuh karo Banowati iki mau nawari kepiye? Inggih Koko Prabu. Bab perkawis menika mboten perlu dipun penggalih. Mesti wonten bab-bab wigatos ingkang dipun singetaken. Iya Yadi. Perkudara apa? Jero iki kebak ing pengati-ati. Sejatine tok sumbering dahuru. Ora ana liya ya mung Swatama kelawan Kartomarma. Dadi ngono ya. Inggih Koko Prabu. Milanipun wiwit Baratayuda kula didados dutaning Pandhawa. Swatama menika rak taksih gesang jaripun Swatama menika piyambakipun namung kepengin ngetingalaken dumateng kasektenipun angkaipun mekaten. Nah, menawi Kartomarma menika dasaripun jirih getih wedi mati karepe monor tengok-tengok nemu kethuk. Nanging ngatanipun Jawata mboten marengaken. Mengkono jadi inggih Koko Prabu.
Koko Prabu menika dari sepintena taksih kathah lho Koko Prabu. Cikalaning mengsah ingkang nedya ngogreh-ogreh kaliyan para Pandhawa saturunipun. Prayogane kepiye? Inggih, ngagengaken pengatos-atos. Lalu diwasaning hari gumanto sing condra pagedhonganing carita wis ndungkap gangsal welas warsa laminipun ing mangke sang parikesit wis katon Jaka bagus warnane pramila andadosaken gunjinging jagat andadosaken gara-gara kalamunta parikesit nedya kawisuda jumeneng nata wonten negaring Adrana. Wiratmaka apa Wisantara jare padha-padha aku karo putrah Madukara wayahe Raden Arjuna. Iya, dadi aku karo kowe isih sedulur nunggal eyang. Aku iki putra Swargi Bambang Wisanggeni, kowe putra Swargi Bambang Irawan. Bareng-bareng nggone bakal ngawu-awu karo para pepundhen. Lan dina iki manut pawarta sing ditampa. Negara Cina kuwi bakal ana jumenengan ratu cilik pantarane padha umure aku karo kowe. Dinyatakake apa bener mengkono? Ya lah karepmu kepiye? Saiki ngene, ayo bareng. Coba dinyatakake apa bener ora? Jare ning ratu cilik bakal jumeneng iki. Mandeg dhisik Gus. Aja kesusu nggonmu lumaku tak takoni ping aku wae. Kowe bocah saka ngendi, sapa jenengmu? Kowe takon karo aku bocah saka Pertapan Ngargawiyat. Kowe takon jenengku, aku Bambang Wisantara. Wisantara lah sing mburi. Aku saka Pertapan Yaksarata.
Kowe takon kang dadi jenengku. Aku Bambang Wiratmoko. Mengko dhisik. Para Wiratmoko. Nek ora kleru kowe kuwi tegak turune wong Pandhawa. Ya, pancen bener. Aku iki putune Raden Janaka. Ya semono uga aku putune Raden Janaka. Aku putrane Kanjeng Rama Swargi Bambang Wisanggeni. Aku putrane Kanjeng Rama Swargi Bambang Irawat. Oh, memper. Ya. Karepmu sungkem kawan Kanjeng Hyang Raden Arjuna. Lah kowe wis ngerti apa durung sing jenenge Janaka? Aku durung ngerti. Nek kowe durung ngerti jenenge Janaka, Janaka ki ya aku iki. Waduh, Hyang. Mboten nyono mboten enten babar pisan menawi paduka Kanjeng Hyang Raden Arjuna. Mula besok-besok meneh kuwi takono. Nggih. Engko dhisik. Lah karepmu pengangkah kula menika kepengin badhe ngertos negari Ngastina kula mireng pawarta menawi badhe wonten jumenengan Narendra Walit kandhani yo. Mulane aku iki lemono ning tengah ngalas iki. Sebab aku iki ora sarujuk yen to Parikesit sing dadi ratu. Jadi tak gadang-gadang putuku ki rak kowe kuwi. Yen kowe bisa, kowe iso mateni Parikesit mbuh Wisantara mbuh Wiratmaka. Bocah loro rak dadekke ratune negara Ngastina. Mane ora? Nggih, pantun. Ayo patenono mari. Dursa Subala kawan kowe Dayeman Swela. Piye Paman Kertiwindu? Iki wis entuk dalan, wis entuk cara. Aku putra swargi Kanjeng Rama Patih Harya Sengkuni. Kowe putra swargi Raden Dursasana, kowe anake Swargi Swatama. Mlebur centeng lara pati ning gutuk lor Ketha Kidul nabok nyilih tangan. Ibarate ngrubuhke kayu meli saka pange sing cilik-cilik sih. Iki tedak turun Madukara dintek luwih dhisik. Yo, ayo botoi saka kanduan. Aku Patih Ngastina. Patih Danurwenda. Kowe sapa? Aku Wisantara. Arep apa kowe? Endi jenenge Prabu Parikesit? Tak tetehe kaprawirane cangkemmu. Upama kowe entuk perintah kowe kon mateni tak pateni iki ora sepirwa. Ngendel-ndel anake wong ra cetha. Kowe jare dadi ratu kok gampang men kalah. Sapa iki? Aku Wiratmaka. Ya kowe sapa, Mbak? Mbak dasmu kuwi. Pegawai Curigana to, minggat. Aku gelem minggat aku iso mateni Parikesit. Wae. Ayo kaget.
boyo tengik iki. Kok mani karo aku, jare ora dawa umurmu. Wong karo wong tuwek kok ya Besuti Kakang Rembat. Wah, mungsuh cara cetha wis enak. Sini menang ora kodang kalah Dimas Wirang. Naminipun sinten? Jenenge Wiratmaka karo Wisantara. Ning aku titen, sing jenenge Wisantara bocah gleleng. Jane arep tak jejeg mripate mereng pet. Cuma bringis aku ketok gingsule. Untune gingsul atus kelingan kae anak Janaka. Sing bocah gleleng kae sapa? Putra Madukara gleleng menika kathah. Kae neh bocahe sing alah. Sing bocahe rasa basa kae lho. Oh, Sandirana. Nah, Sandirana. Uduh kok wong iki. Aku yo ngawur kok ya gugu. Ning tenan jadi. Perkudara apa? Cekelen aja mbok pilara lho. Ayo tak cekel tak cuplek mripatmu iki. Aduh, aku njaluk ngapura, Mbak. Aku njaluk ngapura yo, Mbak. Aku aja mbok idak sikilku yo, Mbak. Dok iki lho Yadi. Iki lho Cai. Iki lho. Engkang pundi? Iki lho. Dok iki lho Yadi. Lho. Iki lho Yadi. Endi kok Prabu? Iki lho, bocah iki. Oh, menika iya Yadi. Enak tanah. Asu. Ya ini kok jadi ngenges. Coba. Iki uculono, takonono, telesake dhisik. Ora bocah bagus, kowe sapa jenengmu? Nggih nami kula Wisantara. Kula Wiratmaka. Ngopo kok kowe ngamuk? Madosi pepunden kula. Pepundenmu sapa? Ngendikanipun Kanjeng Ibu kula menika putranipun Suwargi Bambang Wisanggeni wayahipun Raden Arjuna. Inggih kula menika putranipun Kanjeng Ibu Dewi Titisari. Tilas garwanipun Suwargi Bambang Irawat. Kowe lha putuku karo putune Janaka padha-padha putune Janaka kabeh. Kok nganti kowe sorohamu ki sing merintah sapa? Perintahipun Kanjeng Hyang Janaka. Lho, kowe ketemu Janaka wonten nang Ngawana. Hei, ngalah dadi kamu ora luwa. Oh, senengamu ngarang saestu. Kacane wong pira? Tiyang 3. Sik. Bagus-bagus, mboten.
Ampun. Ingkang setunggal Radi Sugal sandanganipun patih. Wah, kuwi genah cetha-cetha ya. Kuwi genah bedes busek. Kuwi pencoleng negara, burone negara. Kuwi Kertiwindu, Dursa Subaya lan Dayang Swela. Kuwi anake Sengkuni, Dursasana, anake Swatama iblis. Iki Janaka. Ayo Janaka kowe. Sanes kula Kertiwindu. Alah Janaka. Janaka mboten kula Kertiwindu Janaka. Ayo pesajen wae, kowe anak Sengkuni, Dursasana, anak Swatama. Inggih sinuwun. Inggih Prembat. Jaluk matu, jaluk urip. Nggih. Kula badhe nyuwun pengayoman paduka. Kula nyuwun gesang. Yo. Kowe tak paringi pangapura. Nanging perkara keluputan nganggo jejeking hukum, kowe kudu nampa ganjaran. Kowe kudu mlebu pagunjaran. Aduh, lajeng pinten taun dang laminipun anggen kula nampi pakunjaran. Perkara suwene aku ora bisa netepake. Nanging dina iki kowe kudu mlebu jroning pakunjaran luwih dhisik. Negara hukum dadi ora paten pinaten. Nggih. Nah janjane iki ya ana hukum pati iki ya ana. Ning ana sing ora sarujuk. Nggih. Kudara apa? Giliran lebana jeneng pakunjaran. Werkudara apa? Aja mbok anggap lelakon iki wis rampung lho Werkudara. Wah, sababe apa? Ngering ana. Sakpatine Sri Kandi kelawan Banumati Janaka kuwi ngengeng. Janaka ngengeng kaya dene wong mutung atine. Malah iki lunga tanpa pamit. Nah terus kuwi bakal kepriye digut sampun Koko Prabu mboten pun padosi. Menika taksih wonten lelampahan piyambak. Oh, mengkono. Inggih. Namung kemawon mugi-mugi parikesit anggenipun jumeneng Narendra menika pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat kelampahan ingkang jinangka saged damel ayem tentreming para kawula negari Ngastina.